Siap. Melu joget. Oh. Ah, Pak Anjar goyang jempol, balok jaminan tuh Pak. Ibunya monggo goyang jempol. Ayo Mas, kowe melu Mas. Aku nak watuk. Kan tuh bisa ngoni. Kewek, kuwe, kewek, kuwe, kewek, kuwe, kewek. Ayo masuk Dedek. Ayo abang. Hei, Ibu, monggo Ibu. Ayo bangga. Melu bangga. Melu joget. Ayo lah Bu. Monggo Mas. Bukae nyimpanawati, wiwit tembiyen Melu joget. tumakosan asoy. Ubuk kae kebak crita wayang wengi nganti kaget rino. Ibu Sariji, monggo lo melu joget. Melu buksa. Ibu, Pripun Bu, pripun? Ya Allah, isin karo putune jare. jenenge iki santai mawon mengke diurutke Mbak. Lah Ibu iya. Sariji terus ibuke terus pake ngoten. Pokoknya semuanya nanti rata yo, Ya, Mas. oke. Ayo. Iki catatan, tekan ngendi, Mas? Catatan. Catatan. Yo. Are you ready? Let's go to
udah tak dentung kesor, atuh udah tak dentung kesor. Meneh Mas, Eh? ben entuk payung. Eh? Meneh. Ora iki ngene kowe ngempet rame-rame Dik. Ibu Sariji pripun? Bablas kena apa malih? Monggo, Oh nggih. sampun, nggih sampun. Habis Geser belakangnya kira-kira Bapak Ibu lagunya apa? Oh tidak ada. Tadi Oke. yang berkumis tadi Mbak mungkin. Lah Pak. ini loh Pak Bosnya itu loh Nah, menunggu di ya sana di belakang. Dihabisin Halo dulu. Pak Bos yang punya Nemu. Asik asik Aku asik. menemukan dirimu Mas. Makasih. Ember. Ayo dintene seno. Oh iya. Tes halo. Halo. Cadatan sajroning ati. Yo. kata luntur saya merati aku kowe dadi garwa magalen Sampun Bu Sariji matur sembah nuwun. Golnya Mbak penyanyi yo, asik. Janjane kowe neng endi aku gelagatmu sajak nyobian mi Matur sembah nuwun bosku kusuk sono kowe lunga karo wong liya yo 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 asik so
pedhok irungmu mesti tak cewel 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 yo dipun bablas ninggal katesnan kersa napa mboten Pak? Nggih. Ninggal katesnan Mas. Iya. Apa kok aku? Jejane yo wasik. Gelagatmu sajak Mojokerto.
lanjut Mas matur sembah ojo lali pawelemu uga Ganti posisi berhadapan dengan pasangan masing-masing, request dari Among Tamu boleh, monggo. Ayo, pasangannya sendiri-sendiri. Oke, Mbak penyanyinya agak ke sini. Ayo, bapaknya gabung ke sana. Ya. Cari pasangannya sendiri-sendiri. Ya. Request. Oke. Nyawernya bisa ke Mbak penyanyi, nyawernya boleh. Ayo yo. Ayo. Wasik sok. Yo, we on. Kita goyang lagi, bro. Ibu, ayo ibu, boleh. Seragen, ngawi, Mojokerto. Ayo ibu, ayo topu joget topu, ayo kita joget lagi, asik. Berdiri. Bersama Mas Yudi, juragane AC ini Mbak Cinta, Mbak Dian. Bersama juragane AC Mas Yudi, asik. Kupok asmoro.
Mas Yudi. Anjir. Yang pakai batik Mbak Cinta. Yang pakai Ya. Musik. Za. Catatan sajroning ati. Tekan luntur saya merati. Pak Ambar, aku kowe dadi garwa. Amarga lerentik ning gupuk asmara. Yo, sak puteran meneh yo, asik kok. Mas Yudi. Tambah maning Ya Allah, landung biskin. Matur suwun. Ya Allah, lindungi Bilqis. Yo. We oh. Asik cok. Pak De, Sor. sing semangat loh Pak De. Nggih? Terima kasih Mas Yudi. Om Yudi juraganipun asih sembah nuwun matur thank Matur you. suwun. Ya kita teknik iki Tetep. berkah barokah Om Yudi. Amin Yes. ya rabbal alamin. Nggih. Catatan Yo. Alhamdulillah, Terima wa kasih. syukurillah, wa nikmatilah. Cek audio sound system. Anganku ngemborokan nembus meko, ngitung lintang sesulo padang rembulan. Hati titi si panci, ketati tipi kitung tek-tek ing jantung. Rambatan amung swara angrakit jiwaku tak goleki ana ngendi si pancerino
beda atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegam lintang krengko endah rembulan aku samar kuatir lan muntap sabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar masili layang kiter tak sampai angin sumilir akan gonalasi lungko-lungko ketika ngembara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tadi tipi kitung tak-tak ing jantung lungitan lunglungan kang rerambatan amu swara angrakit jiwangku tak kondi layang kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wawayangmu beda atiku sing nirta saumpama kapan boyo aku bisa ngegam lintang ngrengko endah rembulan aku samar kuatir lan muntap sabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelakang tanpa upama kanggo neles sing teka kanggo nelesi lungko-lungko ketika ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kitung tak ing jantung lungitan lunglungan kang rerambatan amu swara angrakit jiwangku ilayang kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir rino wengi wawayangmu beda atiku sing tirta
upomo kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endah rembulan aku samar kuwate lan nguntap sabar sekar mekar ing ora-ora kang cengkar nelakang tanpa upama nunggu tumete sing terto kanggo nelesi lungko-lungko ketiga kanggo nelesi lungko-lungko ketiga Rombongan dari Kementerian PU selamat datang. Yes, oke dari kementerian semuanya asik yo. Wah, sing mangan ra jenak iki sing mangan iki. Oh, ayo. Bapak RT tahu kan aturannya? Anjir, niki HE mboten. Ya pasti HE. HE dulu lah iku udah Wes enak siji jek kurang. Kan jek kurang ini wong loro. Oh, Nunggoni iya. nunggoni koncone siji neken Iya. kebagian siji. Ya. Ya. Tenang Mas. Oke, tenang. oke. Oke. Ya. Bisa diatur. Yes. Oke.
lanjut asik. Sego. Ayah Anjar terima kasih. Bapak Jan. Bersama Ayah Anjar. Matur thank you. Pak RT. Terima kasih. Versi musik. Yo, adjust. Ayo, rekan-rekan dari Kementerian PU mana Bapak? Matur suwun. Iya. Pindah. Terima kasih Bapak Aja. Pak, biasanya yang mana Pak? Yang mana Pak? Maju. Yo masih. Terus saja raya kali ngono lama manise aku tadi ati sawasi terus Nalikane yo ayo. Jangan sampai lolos. jangan kasih kendor. Kementerian PU luar biasa. Sogo. Egone Mbak Cinta, Mbak Dian egone yo. Coba. Keluarga besar Kementerian PU. Versi musik. Terima kasih. Monggo yang lain mau nyusul. Midero sak jagat raya eling ana ukir lan samudra ora ilang mama nise aduh ajanji ati salah wasih Sudah. Udah katanya. Oke. Sampun. Sudah. Ini belum selesai lagunya tapi nggak apa-apa kita tanya buat Bapak yang di belakang ada lagu. Ada? Apa Bunda? Napa Bun? Bojo loro mungkin. Apa Bunda? Perahu layar. Siap. Habiskan dulu. Siap tempur. Siap. Soalnya saya siap berlayar. Ember. Anu apa jenenge? Apa? Berdayung. Naik gedek Ben. Bisa. Iki Kementerian PU dari teman-teman Bapak atau Ibu? Bapak. Aduh, Jang, ke rumahnya Besti, ayo dong. Di rumah Besti dong. Ramekan dong. Iki dirampung nih apa langsung ganti? Rampung nisan. Rampung nese. Nalikane yo ro ing ngendang. Iya. Hop. Ayo ya ampun.
Iya. Yo. Ada sini ya? Sini Mbak, Mas. Sini ya. Sini. Bebas oke. Terima kasih juga buat Mbak Lucy, Lintang Mauluda, Om Sumba NTT, Mbak Starsel, Anissa Ayu, Sebanun. Oh.
biasa. Yo. Buat pemirsa streaming semuanya, terima kasih, selamat malam semuanya. Matur thank you buat saudara semuanya. Ayo yo.
ya bun. Oke. Oh bojo loro ya Allah. Yuk angkatnya ya. Oke. Apa kowe ra kelingan Yuk, oh. Boyo he ha he lo. Pripun miringe kula?